Nyuwun pamunten Bapak Peneban. Kula mboten saged mboyong dhateng Semar Badranaya. Oh, gandheng blekudung suwaru gembel Semorante hawala. Gendra Swaropati wonten dawuh. Aja mung tekan semene, Nggir. Aja mung tekan semene. Lho apa to sababe dene kowe matur karo Bapak gurumu Begawan Durna? Kok kowe ora kelakon mboyong lawan Semar Badranaya? Nyatanipun nembe kemawon kula matur sanipun Semar. Semar badhe kula boyong api-api negari kula Ketaman Pegebluk. Nanging jebul pinanggipun wonten negari utawi wonten ing Karang Kadempel. Kathah para priyagung ing sami jajar lenggah ngadhem kersanipun Kyai Nayantaka. Lho, yen ngono Pandhawa mapan ning Karang Kadempel kasinggihan mekaten. Oh, yen ngono pasang Yogya kados ngene. Yen perlu ora ming Semar Badrana sing bakal mbok boyong, mbok aturake marang aku lan bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe. Pandhawa 5 cacahe ya kuwi Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nukulasdewa. Rangketen bantaran tangan krincukan sikile. Bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Jer nyatane Pandhawa kuwi bocah Sukerta. Pandhawa kuwi wong Sukerta, wajib dadi panganing para berkasaan. Wajib dadi panganing wadya balaning Betari Durga. Mekaten Peneban. Yen kowe ora iso mboyong Semar, ora iso mboyong para Pandhawa, oh ya wis. Ora apa-apa ning kabeh ngelmu sing tak takokke karo Begawan Durna, ora bakal tak paringake. Jer Basuki mawa beya Gendra Suropati. Kagatri sang kapirang urinangkul kinembit-kembit. Dosang reknaning bawana. Wah, mekaten Peneban. Ya pancen syarat-syaratane pancen kudu kaya mangkono, kowe ngerti dhewe ta? Aku sowan ngesaning Pandya Betari Durga ingkang wigati, jaluk daya timbul kekuatan tumraping para Sata Kurawa, tumraping anak Prabu Duryudana. Nanging sang Pandya Betari Durga paring dawuh karo Begawan Durna waton iso gawe ijol. Ya kuwi wujuding bangkening Pandhawa, luwih-luwih bangkening Semar Badranaya bakal pinaringan pengayoman Kurawa dening Pandya Betari Durga. Wekasan besuke upama tumapak perang Gece Bratayuda bakal kelakon benjanganing anak Prabu Duryudana iso ngisas kalawan para Pandhawa. Mekaten Peneban. Menawi ngaten kula nyuwun tambahing pangestu. Mboten kitang sekedhik kula mbeta wadyabala saking negaring Pageralun. Badhe kula ketapaken supados damel geger Karang Kadempel. Nah, ngono kuwi lho, gawe geger. Ora meng ora iso mboyong Semar kok terus matur ora iso mboyong Semar Badranaya. Oh, jenenge kuwi jenenge ora budidaya. Wong kuwi diwenangake budidaya. Nggih, Peneban. Nah, wis kana mangkat to. Wadyabala Pageralun. Pageralun diketapake. Supaya gawe geger Karang Kadempel. Lho niki ngestaken dawuh Paduka Peneban kula terus minggah. Oh iya, cetak. Saka kadoan lek ngulatake karo kowe Gendra Suropati. Sewu sinuwun. Abdi pun Kunjara Yaksa Cemadong dawuh. Gusti nadyan ingkang dipun tumenggungan. Kula Cemadong dawuh. Sinuwun kula Cemadong dawuh. Wadyabala Pageralun wonten timbalan. Dina samengko mituruti jaluke bapa guruku ya Bapa Begawan Durna ingkang banget ndak pundi-pundi sarta ndak aosi nalika semana aku sowan ning Pertapan Sukalima entuk dawuh pangendikaning Begawan Durna yen to aku kudu bisa ngaturake reruba pepanggil kinarya ijol nggonku bakal entuk ngelmu kawruh saka Begawan Durna. Mongko ijole ora entheng kudu nggawa bandaning Semar. Yen perlu Pandhawa 5 cacahe kudu tak aturake marang Begawan Durna. Yen to kasembatan aku mbondo Semar sarta mbondo para Pandhawa bakal wuwuh ngelmu jaya kasantikan. Guna kanuraganku satemah aku bakal dadi ratu ing Anjayeng Bawana. Lajeng marang Paduka ngawi sangganing para wadyabala mugi ambabarana ing abdi kepatihan. Krit lamit brungkat kimpul gajah gelar jiwa barung. Wadyabala sacukupe saka negara ing Pageralun. Nggih.
ngampiak Karang Kadempel. Sapa sing ketok digawe sungsang bawana balik? Nun ngestaken dawuh. Pangkatipun para wadyabala benjang menapa ora ketang sambung obor cara litang mangkat dina iki. Niki ngestaken dawuh sinuwun. Mlebu laladan Karang Kadempel ana satriya kanthet ngeyayat bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep. Sapa kowe? Takon garwaku Senopati Dwarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar para nyata. Balik kowe sapa? Kekeseting Sang Prabu Gendra Suropati. Aku Tumenggung Sumbang Suradikja. Tumenggung Sumbang Suradikja. Ya. Sing mburi sapa? Takon garwaku panengahing Pandhawa Raden Arjuna. Kakang Mas Januku wonten mriki. Iya Setyaki. Wis penake aku tak ngaso. Ae wedi nek konangan. Mboten niku wau Bagong. Saidan ora. Aku Bagong, ngapa? Ayo. Takon ngapa kowe? Oh, Bagong. Heeh, dasar para nyata. Pangkatmu apa? Lho, RT. Omong RT kok gleleng ora? Weh, gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi? Aja sok nyepelekke terus. Sapa kowe? Sumbang Suradikja. Sumbang Suradikja ora nyumbang ora apa-apa. Sing mburi dhewe sapa? Petruk, kakangne Bagong. Anake Semar nomor 2. Oh, lah keterangane pancen Prabu Gendra Suropati nggawa prajurit akeh, Gong. Oh, ora usah wedi lho, toto. Ndara Sencake dibantu. Ora sambuk bantu aku ijen ngrampungi wadyabala saka pagralun kelakon. Ora sandadak mbok bantu. Weh, ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kadempel. Nek nganti bumi wutah getih kula nggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya, Tru. Ya saora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki sedaya iki, Tru. Aduh golek sing elek-elekan wae. Oh, sing elek-elekan sing kira-kira ringkih, gecek dase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampurna. Oh. Napa niku Bathara kok ora? Kok sampurna? Sampurnake tegese tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon Ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu. Wani harau sing tawedine apamu. Ora minggas karo tebak danamu kene marganing patimu. Maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu, Barat.
Surodik Jawa Barat. Mati Sopo Prabuddara? Kowe sapa? Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo, ndi Semar Badranaya? Boyomen Sirnakna Werkudara. Ah, jebol jajawan. Wah. Mati kowe. Woi! Hut! Hut! Aduh. Kang,
Rene otakne dolanan. Apa ta, Tru? Rene yo. Iya. Maksudnya nyanyi sopo? Ngowe. Aku piye? Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petro. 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 Nyanyi. Ngomong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemen ngene wis kemamah ndasmu. Kok kowe radong barang kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Nyomet ngene. Iki namane nomor 4. Telu. Naman telu. Nah, ada apa kowe? Kowe ngomong ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Tru. Kowe sapa? Anakku. Lumenggung. Panik rek mah. Hah? Lumenggung panik rek mah. Sapa itu? Tulis. Nyempatnya. Tumenggung Panigas Rekmo. Walah, tukang cukur to kowe. Nganyun dak matos. Tukang cukur dak matos. Tumenggung lah tukang cukur dak matos. Iki misu-misu to Pak Dera dong. Dadi adera lara ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngene iki. Heeh. Wah, setane. Oh, le nesu keri kowe kira. Amat banyak ya. Atur ae. Tengok mati mana nampak apa ya? Tulis oke banget. Ngomong oke banget tulis oke banget nyanyi lemah. Aku radong Nyemar. Semar piye? Mohon langane. Incung iki. Lek lincung. Nek lincung panganan. Aku dong nek iki dong aku. Lek lincung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong iki paham lho ta. Semangat dengan ini untuk tangane lincung iki. Ayo kono Prabu. Namanya. Sapa? Prabu namanya. Maksudnya bapakku arep tok kerincung tangane tok bondo, bondo tangane tok kerincung sikile tok aturke Prabu Ngendranyanamani. Gendro Suropati Ngendranyanamani. Aku entuk pepungah. Mundur. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemu ngomong ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja sih. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyanyi apa? Aku aja dimecake. Iki kulino blut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anjir manye mana. Nyanyi ora kira mundur. Ora ngerti yo ngakhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejum. Aku ki selak mumet e.
Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Ben modar mbok men. Heeh. Jarike apik to. Oh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Heeh. Prada Mas atu menggong. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ya. Itu dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Bangane ra ganti. JT meneh. Mayan iki rada larang. Bangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan nganti kaya ngono to. Ha wis mati ora krasa. Lho mbakune mawut-mawut kok. Aku kowe apa lintingen moh. Wah, kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumet. Durung semat nyerot wis mabut ngono wis tekan cangkemmu. Ayo, Amos Ramrata, Jaya Merata ing panggen padha. Wah, mati kula, Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepedhingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati apa Prabu Kresna lengganeng kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek eneng Setyaki iki mesti eneng Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jajahi tumbak mboten kenging, dheke nyaut godo. Tumbak di sendal munggah, godo tibake teng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan pindha ninggen cengel nganti jengklit tuthuk dada kula bres. Kula teng mriko suwe ra iso ambegan. Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Setyaki. Oh. Kae Senopati Digdaya peng-pengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Setyaki. Setyaki iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijik enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Setyaki niku damangi. Wah. Pejah kula, Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggih kalian satriya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta, mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun so nyawang tuane sing baku semangate. Oh inggih. Nek mboten kula sing ndungani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu. Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun.
Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel. Bakal gedhe gandane saka Sinuwun Prabu Gendra Swaropati. Ngedian nganggo suluk barang. Tansah marep pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing sepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju ora apa isih ana komanan mungsuh, Mbah. Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Kowe iki wis tak penging dadi perjurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi perjurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Ngono inggih. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong Karang Kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amuk Suramarata Jaya merata imbang yen padha-padha. Iki prajurit saka Pageralon, Mbah. Nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelen ndelok rupamu, Mbah, semingkir. Sambrong gelap modar. Kene sing ngopeni bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amuk Suramarata Jaya merata candha tak iwel-iwel dadi apa kowe legane atimu. Korek. Bagus. Najan dedeg piadeg ora sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uang ya, masak keong. Uang. Drengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti, gak milenial babal blas. Sapa Mas? Sentiaki. Sentiaki, ya ampun, jenenge Sentiaki sentil. Sedikit menjadi. Kowe iki ngopo? Gemes karo sampean, gemes ya ampun, tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dene aku bangga tak ayoni. Mas sing nggawa mantel. Lho. Ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Ya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gila nih. Ya ampun, Mas, aja mlayu to, Mas, boyo aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho, Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok. Kula, yo maju mungsuhe gilani. Mas mikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong Pagralon? Ayo, kene. Legane ati yo. Mungsuhe. Cici mual wetengku.
Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakro. Cakro ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikani ora kasar-kasar ya ampun menirani wong tuwa ya dicokot tebeng bola, harus sing enom-enom. Nek ngendika jajak kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lagi nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. Ngapa Sip iki. Mikat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa mbabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe aja. Kowe sing ngapusi aku bayar kanggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar kanggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padang ya kono. Cah edian ta. Oh, darat-darat kaya ngono kae. Wah, kowe iki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Rasido. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambutnya copot. Bucak geting tremplong ndase. Gilani. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Pono kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun bubar pede. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kirek apik banget Mas. Ngapa? Aku mau tuku kirek kae. Mas kene dite. Pira? Sakarmu lek ngene iku. Iya ana dit 200 sanguku. Le pepayon, urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedoyo ya Satpol PP. Nah. Yo, kae kirek cilik to. Wis manut aku. Kowe arep ngapa, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso le ngopeni galak tenan iki. Ngandel ora. Iki gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem njegok pisan, nek ora gelem njegok pindho. Ora gelem lho. Ditambahi nek njaluk tambah njegok pisan, nek njaluk ora tambah njegok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem njegok pisan, nek ora gelem njegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Wah, yes. Gelem ora? Nek gelem njegok pisan ora gelem njegok pindho.
Ora gelem. Ya ampun, Mas Randi apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene yangku piye. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Yes, ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora nek gelem juga pindho nek ora gelem juga pisan. Wah, jadi balik-balik. Hah? Nek ora gelem juga pisan, nek gelem juga pindho. Ora dibalik-balik. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya, nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Wah, ya wis nyun ngapura ya. Ora sida tak keke iki lho ngoyak angel banget. Bajigur diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi meng diedeli maling. Amok karangan jembelegane atiku gugungan. Amok Suramarata Jaya Marata imbang yen padha. Aku kelangan. Aku kelangan. Aku dirampok urip-uripan. Petro, Nun. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane niku. Kudu gecek mawon mbono lho. Ora kowe iki kelangan apa? Ya ampun, ketegelen. Lek ku melek saben bengi tangan dirampok kedadan. Aku kelangan dasmat. Wah, Mutar Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutar we Laura. Isih urip to? Tiwas tak dongake mesti muring-muring. Ya ampun, Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbah. Ya tak gotong ya. Lah bocah kok kaya ngene. Wis waras yo, Ngger, waras inggih, Mbah. Inggih, sesuk bengi cek nyambut gawe waras saya, yang golek pasaran ya waras saya Laura. Aja lara ngendak. Kowe ra iso dienggo golek pasaran ya Sahara, Samirah, Laura, Sukini. Pirang-pirang jeneng kula Mbah la ya. Amuk endi wong Karang Kadempel? Sowo Panengah Pandhu Raden Janaka dasar Purya Prabu Gendra Suropati. Ayo bali yo. Aja ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar. Yen Janaka isih cetha pocapane, isih gleleng pacake ora bakal kelakon kuwi boyong Kakang. Wah, kelakon penjangkamu Palade. Wah. Edan. Wah. Mati ya. Wah.
Waduh. Wah. Wah, edan wah. Weh. Yo, pancen wong Digdaya. Pancen wong pilih tanding wong-wong Amarta. Ning apa dikira Prabu Gendra Suropati mundur tekan semene? Raden Janaka, kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak tekaning pati meguru karo kowe barat. Kowe ora bakal kuat nampa kekuataning Kyai Candra Wirayang. Ayo, kowe nglumpruk tanpa daya nadyan ora tekaning pati nanging pepes bayu kang tapis. Ora duwe kekuatan. Prajurit Janaka digotong leboke pakunjaran tunggale golekane gani-gani. Nadyan kowe gagah gedhe dhuwur. Sumbaga prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Nglumpruk ora beda karo adimu Janaka. Prajurit leboke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta bondo sisan. Sinuwun sesemban kula Giduh raosing manah kula dupi sakathahing para kawula kareng kadempel sami alok. Yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah. Monggo nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih. Mila menawi kadang kula Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun boten gadahi kekiyatan. Sarah munggo ing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Mboten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada. Sinuwun monggo kula aturi amungkasi dhateng gesangipun Puntadewa. Wah! Nadyan kondhang kowe Ratu Digdaya kedunungan Pustaka Jamus miyang jimat kelima sodo. Ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal, wis pepes mergo adimu lanang loro wis tak pikut. Wis ra bakal iso nglawat. Kowe ora iso piye-piye Puntadewa. Boyong laleboke pakunjaran dina iki.
Waduh. Petro mlayu-mlayu ngopo? Ngaturake tiwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun tadhawadana. Ya, kene ngopo? Aturkan ketiwasan. Nek wonten lepatipun angge kula bojo atur kula siwun pangapunten. Kowe iki tak takoni malah nangis ki piye? Mergo ati kula mboten kuat, Dara. Kula ora kuat nyumurupi kahanan sing dumati. Kahanan opo? Prabu Gendra Swaropati majeng wonten ing pabaratan Dara Janaka sing methuke. Ya, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendra Swaropati diajar kalih Dara Janaka. Nek Prabu Gendra Swaropati. Ora wae lek kajane. Apa? Lan apa? Prabu Gendra Swaropati ngetokke painah. Lho. Painah piye? Anu panah. Mulut saobor pucuke dilepaske Dara Janaka kena duk nglumpruk terus diboyong karo prajurit pagralon. Dara Werkudara mlaju kenging pusaka duk nglumpruk gawa karo prajurit pagralon. Niki pun entek Sinuwun Darmakusuma diboyong. Wah, iblis anak nggugu karepe dhewe kowe boyongi para Pandhawa. Nata Mantura Prabu Baladewa babarno pisan legane apiku parang. Wah. Wah, Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirmikala. Ya, kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuwataning Candra Wirayang Barat. Wah! Kebat kekilat kesit pindha tatit lambahing jemparing Hyai Candra Wirayang nalika semanten mandi guneming Prabu Gendra Swaropati bilih Sanata Mantura Prabu Baladewa badhe dipun damel wirang kenging dadaning Nata Mandura ora sirna margalayu ical wujuding Nalendra dadi wujud sardula sajaran teji gedene. Ayo, kamu lekane niku. Manus maning jajaran sekertaning bawana iblis anak. Wah, nibake daya kekuatan kowe nibake jemparing. Wong cilik keteh wedi mati. Ayo, tandingana Baladewa legane atiku. Petro ngopo kowe malah nangis nang karepku apa? Sapa sing mati truk ndasmu? Nangis kaya kepatan nek kowe. Ana bracan. Kae sapa ya, Truk? Kowe gong. Kowe takkan dadi wong mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang. Mangke riyen. Sampeyan durung krasa. Kowe nggo pengilan ora le? Nggawa. Omotan. Ki? Kowe wong lanang kok ya nggo pengilan barang. Nggo macake.
Ana apa Petro? Niki nun sewu lho. Manyawang pasuryan sampeyan. Lho, iki karepe piye? Iki kok malah ana macan barang. Niki mboten macan sinten-sinten. Ning sampeyan Ndara, wah mati aku Petro. Aduh, mati aku. Wah, mati aku Petro. Waduh, aku kira tuh kok dadi macan ini piye? Ora ya ora ngerti kaya. Tawake nang sirkus wae. Payu larang lho kowe. Aduh, Petro, aku mati aku. Wah, piye Petro kanane kok dadi kaya ngene? Aku malah diwirang-wirangke pon. Nggo kula jereke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngono. Semar aku tulung ana Semar ati aku. Maro. Aduh, Semar mati aku. Semar aku mati aku. Kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti. Mboten sah dikandhani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar nggih, kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendra Swaropati. Pancen darbe niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mung ajeng mirang-mirangke sampeyan. Lho lha kok dadi aku kena panah. Monggo aku ora krasa kena panah kok. Petro sing ngandani aku dadi macan. Pancen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar? Supaya iso pulih kaya wingi ngene. Pandhawa kepikut kali Gendra Swaropati. Yo. Ha. Nek sampean kepengin dadi Baladewa melih utuh kaya wingi uni manggoleki Gendra Swaropati nika ling ngunjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampean ngluwari Pandhawa, sampean bakal bali kaya wujud wingi uni. Ning nek ra iso, nggih pun selaminipun kaya ngeten niku. Wah, dalah, mati aku. Wis ra apa-apa didol wae. Kowe. Ora kena kok kowe piye? Nelisip kok le nendang. Aku wis senengane ora mesake lho kok iki Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mestine bakal ketemu. Terus anane mang goleki nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke wana kawan. Wah. Ya ora ngono kuwi, Mar. Aku biasane ngetutke satriya iki mung ngetutke biawak kaya ngene. Macan kok biawak, macan. Bagong gelem ora ngetutke aku. Ora gelem ngetut aku, kletak ndasmu pecah kowe. Oh nggih. Waduh galak banget iki, Tru. Nek ora ditutke iso nglecak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mengko nek teng wana nek ketemu macan wedok ora dibledhe, Gus. Aku anggap macan apa? Sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kok ya. Engko kula dereke goleki Ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Kowe wis rasah ngurusi karo aku. To aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis ana do mangkat ndaramu golek ana. Sing tak gumuni iki sinuwun Ndarawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki janjane menyang endi? Aku yo mbuh mau goleki kok ya ora ana ya, Pak. Ben panjenengane iki pancen wong pinter, panjenengane iki wong sing waskita mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petruk nala gareng dijak Bagong macan iki tutna. Nggih, Pak, ngestaken dawuh.
Aja pati-pati mandeg do ngetutke nek durung ketemu karo Pakun jarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap Pak ngestakaken dawuh. Ya Can ya. Lho. Aku ki Baladewa, aning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem raral tangoko ya mangkat dhewe kono. Wah gebuki wong desa ya, Tru. Ya Can ya. Ya wis ora apa-apa. Nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh siap. Nek iso wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakarepmu. Petro melu aku, nggih kula derekke. Gareng nanti mengke nak tekan riki pun kula derekke ning ora saliwat ngarepan. Metu mburi riki mau ndak ketemu karo Prabu Gendra Suropati. Ya. Aku njaluk pamit Semar. Ngati-ati muga-muga pikantuk pepadang Ndara Baladewa.